Nama mereka Bagong. Ah, jelas. Lho kok iso tadi Baladewa? Oh tadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Panawarti, kula wonten dawuh goleke gaman. Oh nggih. Tanggung ngembari karo Prabu Baladewa. Nggih, saken dawuh. Menika. Iki apa Panawarti? Mohon perhatian, mohon perhatian. Pengumuman besok minggu kerja bakti. Patupan mereka pecel. Oh tak kira corong ya. Cengengesan. Kula mboten ya. Kakang pembantu. Saisane ngelakoni. Lho niki lagi sedih, lho niki lagi ora penak atine sampeyan omong, gojek terus karo Begawan Duno. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora nenggoni le tuwa. Mubeng-mubeng nopo? Anu mernahke kursi kok nggih. Prabu, wonten timbalan Paman Hariyo. Wonten timbalan dawuh. Bawa Duno. Wonten dawuh, Ger. Wonten badhe mbah sewakan menika kula boten badhe ngrembak babakan kanalindranipun ingkang rayi utawi ingkang putra Pundur Yudana. Kula boten badhe ngrembak babakan kawula miwah kula boten badhe ngrembak negari Ngastina menika babar pisan boten. Namung sedaya menika kula dempunten salebeting manah dangu-dangu boten kiyat. Kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing kemapan wonten salebeting kedhaton inggih menika pun kula warga kula. Ing magepokan gelemen pun Yai Ratu Banowati. Wonten wigatos menapa dening paduka paring dawuh mekaten. Yai Prabu, Gusti Prabu. Sampun wonten tigang condro menika Yai Ratu Banowati anggenipun lados kalian kula ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos. Monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika Prameswari negari Ngastina. Kula ingkang mengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun teladi dhateng ingkang garwa menika lair trusing batin. Nanging sampun wonten telung sasi menika anggenipun ngladosi kalian kula sajaipun sampun boten kandhas dumugi ning batos. Ngladosaken menapa kemawon ing dados pekarmanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem boten wonten raos bingah wontenipun namung raos sing boten sekeca menika kula kraos. Jernatanipun kula gesang kalian Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun wilo betena memukal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos. Kula nuwun sewu. Menapa wonten pamutahipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati ingkang Yai Prabu boten saged minangkani tumunten andadosaken kagol kogelan penggalipun babar pisan boten. Persasat tresna kula kalian Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula, kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati. Mekaten Yai, nggih, menika jagat sampun dados paseksen. Ning sampun wonten tigang condro menika anggenipun ladi kalian kula. Kula matur wangsal wangsul boten lair batos setunggal minggu menika lalah sajaipun saya ora lair batin. Menapa member ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe. Ing atasipun kula menika nalindra, kula menika nglakoni mapan nindra boten sareng kalian pun Banowati pendak-pendak kula jejeri. Tartemtu malengos nilaraken dhateng ingkang rayi pun Duryudana. Bapak Prabu wonten dawuh. Menawi lam dangu-dangu kelampan kados mekaten kula boten kiyat gesang wonten ing alam padang.
menawi Yai Ratu Banowati menika koncatan katresnan kalawan ingkang rayipun Duryudana. Kula sampun prasapa tinimbanganipun kula gesang mongko ora nyanding kalawan Yai Ratu Banowati. Hawula kula entengaken pejah kula. Kula entengaken patinipun Duryudana. Menawi sak mangke Yai Ratu Banowati estu-estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana. Jagat wasisaning Bathara Yai. Nuwun pamunten. Sampun lambur tebih penggalih paduka, kula menika ngertos watekanipun kadang kula Yai Ratu Banowati. Jernyatanipun ingkang Mbakyu menika winengku garwa ingkang raka ing Mandura. Nggih. Mila kula menika ngertos lagak-lagianipun Yai Ratu Banowati, piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinanding paduka Yai Prabu Duryudana. Menika kabupaten bilih sak mangke anggenipun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan minangka dados talining katresnan. Mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten madyaning pasewakan. Jer wontening madyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa. Menawi ngantos sami mireng lelampar menika mangke badhe mbebangri dhateng asma paduka. Tan wurunga panjenenganipun amung badhe nandhang sasra wirang. Namung menawi kula betang dhewe kula menika mboten kiyat. Pendak-pendak kula lenggah. Madyaning salebeting kedhatun kula menika ngadhep kaliyan Yai Ratu Banowati. Ning sakniki kula ora tau iso ngadhep. Kula wonten ngajeng, Banowati wonten wingking, kula tututi wonten wingking, Banowati pindah wonten ngajeng. Ngaten menika wongsal wangsul, sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duryudana. Menika rak namung pangraos panjenengan. Sing jeneng priya menika nuwun sewu, ora kurang dalan, ora kurang cara. Mbok menawi Yai Prabu kirang rumaket tuwin pangandikanipun kirang wonten raos anjunjung dhateng derajatipun wanita. Upami pangandika paduka menika ngalembono dhateng derajatipun wanita ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembono tumuntun badhe tresna asih dhateng guru laginipun. Oh Prabu, sampun boten kirang-kirang kangen kula mbudidaya namung semanteno ngantos dumugi rikelgan menika. Menapa ingkang kula awri wonten salebeting kedhatun Yai Ratu Banowati mboten benten kalian adat ingkang sampun kelampah. Piyambakipun tetep mboten purun benajeng kalian ingkang rayipun Duryudana. Paman wonten dawuh. Paman Haryo gadhah pamanggih menapa? Menapa ing kedah kula tindakaken? Adil nyawa-nyawa jimat kula nggir. Kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan mboten saged munjuk atur. Jernyatanipun menika perkawis panjenengan. Upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi? Kula menika namung abdi, kula menika namung patih. Minangka dados lidah sinambung pangandikaning Nalindra maranata saking para kawula negari Ngastina. Menawi perkawis kula warga, kula nyuwun pangapunten kula mboten saged nderek rembagan perkawis kula warga nggir. Mboten ateges kula waya dhateng Sabdatama Paduka menika babar pisan mboten. Namung kula menika ngrumaosi jejer kula. Sampun ngantos kula mlebet tebih wonten ing kula warga kedhaton negari Ngastina, mangke mindhak kinten mboten prayogi kedadosanipun. Paman Haryo mekaten. Nggih. Oh dulo. Wonten dawuh nggir. Kula kedah kados pundi lan menapa ingkang kula tindakaken? Kula nuwun sewu, Ger. Ingkang nami tiyang nambut silaning akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu. Ujaripun para sepuh sampun nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan lelampahaning ingkang nyandung nyrimpet tumrapipun tiyang mangun bali wisma. Bawutuna kasinggihan mekaten. Mboten wonten tiyang mangun bali wisma mawon bebrayan menika tansah rukun kemawon mboten wonten lelampahaning ingkang adamel sengkel penggalih menika mboten wonten. Tertentu sedaya badhe pinanggih kaliyan lelampahan ingkang sakmangkinipun minarya dados pacoban paduka anak Prabu Ngastina. Mila anggen paduka nggadahi raos ingkang garwa Dewi Banowati menika benten kaliyan paduka tumrap kula. Sampun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi, panjenengan nggadahi lepat menapa, Dewi Banowati kirang menapa, menapa dene gadah panyuwun ingkang boten saged linampahan menika sampun ngantos dipun penggalih. Inggih. Menika panodi tumraping Gusti Ngemahanasa.
menawi samangke sampun lulus sangkit paduka nampi pacoban menika kala wau, kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kalian penggali paduka, caket malih kan paduka anak Prabu Ngestina. Mekaten Bobotuna. Inggih, Nger. Menika saran kula. Supados paduka anak Prabu keparenga samangke ngleremaken penggali. Sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung. Kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun yo ora tau bingung. Sampeyan. Nggih. Garwa sing ngendi? Sing keleke papat nika. Nika meneng mawon karo kula yo aku ora tau piye-piye. Wong nika ora iso omong kok. Sampeyan yo ora piye-piye. Ah, niku lho Dewate. Mula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebokke teng ati ngoten lho. Ampun ngantos banget-banget dilebetke wonten mekane. Anak Prabu menika ngripun menggale menika kesangeten, kesangeten. Nuwun sewu. Nggih napa? Mboten napa? Napa niku? Mokal, mokal, mokal. Dhet mboten napa mokal menika paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebeting kedaton menika namung wonten piyayi kalih. Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatriyan Saroja Binangun, anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kalian ingkang garwa Dewi Banowati. Nggih. Mula nek siji nesu, sijine mesti bingung mergo ora duwe kanca. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek sing siji nesu, sing siji bingung, sing siji lagi ora kepenak atine, sing siji melu ora kepenak atine. Menika sampun sak rasa ngaten menika. Ning menika tumrap kula mboten sawijining pacoban. Oh. Nika pancen panjang je kedah mekaten menika lelampan kedah sinandang. Oh ngaten nggih Kakang. Tulung nggih. Mboten sadhi penggali banget-banget, ora sadhi pikir banget-banget. Panjenengan menika menawi mikir ing garwa mangke tumpang soh lho. Tumpang soh nggih, mboten tumpang tindih, tumpang soh. Tumpang soh anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Mergi nuwun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban meranata sagung para kawula. Gatosaken gesangipun para nayaka lan punggawa menawi ngantos panjenengan menika mangke kesangetanipun menggalih dhateng garwa Dewi Banowati. Ah, nuwun sewu, nuwun sewu. Menika mangke panjenengan badhe warsa hidupeng tekad anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Iye, Bawatuna, matur sembah nuwun. Nanging manah kula mboten jenak. Digawe jenak, digawe jenak. Mboten sekeca. Digawe sekeca. Samenika gesang menika menapa panjenengan menika kirang menapa to, Nger? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalindran derajat pangkat donya menika mboten wonten ingkang sami. Prabu Duryudana menika sugih bondo sugih bandu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun pegali menapa? Sing jeneng dinengke bojo niku. Nek wong lanang tresna karo bojo mesti ora penak. Nah, caranipun aja tresna-tresna banget. Tresno ya kena, ning ora banget-banget. Mergi nek tresno banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingungi. Oh, wong lanang model apa? Ya malah ngandani sing ora-ora lho. Lho, Dik Mate nuwun sewu lho. Wong urip ngalam padang sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat. Ingkang mujarab. Mbok sing apik sing omong. Sampeyan niku di dawi sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing omong sapa? Sing omong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa. Lho, omongan kaya ngene kok ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku tegese wong sing ora waras. Wong jeneng omong kula ya apik-apik kaya ngaten kok. Anak Prabu Duryudana niku kebangeten le tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru karen nalindrane dosane sipun kok. Panjenengan mboten pengin tiru nalindrane dosane sipun. Kok tiru karo nalindra-nalindra sanesipun. Nalindra menika nuwun sewu garwanipun ampun setunggal. Nalindra sanesipun menika garwanipun mboten setunggal. Sinuwun Darawati menika tiga lho. Rukmini, Setyabhuma, jebolan SMA. Jembowati, Jembowati. Ora apal kok. Lho ngaten lho. Lho nek cara kula ngaten. Kula mboten saged menawi kedah kados mekaten Bawatuna. Dipun saged-sagedaken. Wong menika ampun nganti saklek ngoten lho. Sinuwun Darawati garwanipun tiga. Panjenengan menika nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang ning ah.
Nalendra kok bojone siji. Nuwun sewu. Sampeyan nyemoni kula. Lho, mboten, mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki bojo kula ya mung siji, mung Irawati tok. Nggih, ning niki mboten kali sampean kok. Niki kali anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampean ngrembug perkara bojo. Nggih, sampun, sampun, mboten sang perkara bojo. Malik meneh to. Nek ngonten apike pripun? Apike bojo mati siji. Lho. Malik kok gampang meneh. Ambek kari Malik kok angel. Malik iki rada-rada terus Malik ngonten. Ambek Malik kok kangelan. Anggere didesok rada minggir. Terus li Malik meleh mengke teng tengah niku wis Malik dhewe. Mbok ampun kaya Kakang Durna kok omongane sak penake di sampeyan niku pendhita. Nggih, ngertos. Sing ngomong kula yoga sapa? Pendhita Sokalima tur pendhita Kondang. Manyar-manyar. Nggih. Kondang manyar-manyar. Tur dasare sampeyan niku gurune Kurawa lan Pandhawa. Oh. Dadi nek ngendikan sing apik aja waton nyele. Gah. Kula ngene iki awake dhewe nek carane ngoten niku. Ampun wonten ampun waton omong. Nggih, nggih. Niki teng ngarepe para satriya-satriya, para nalendra-nalendra, lenggah sinuwun Mandura, sedaya para raja nerpati teng Jawi nika kathah. Mula ampun sak kepenake dhewe. Ngaten. Nggih. Nggih pun. Nggih pun kenapa nggih? Gusti Prabu, wonten dawuh. Dinten samangke estunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung supados kula menika saged ngrangkani dhateng Nyai Ratu Banowati Hiwadene ngantos dumugi sak mangke kula mboten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Nyai Ratu Banowati. Yai, pengantaripun Bapa Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa kula kinten namung kagol kogelan penggalipun. Mangke menawi sampun rem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kalian paduka Yai Prabu Ngestina. Nalika semanten dereng paripura sami bawa jono kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng abdining diayu Banowati mlajal-mlajal ing tepian mangono pangudhasmane yo katobat tobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sawaduwa. Jamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau iki kaya ayu apik kok metune kok ting plethot. Nuwun sewu kula wau mbeta radio. Ah, dapukane ora bener ta ning ngene iki. Ono apa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu lho sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat dewa batara. Prabu, Gusti Prabu, wonten dawuh Yai. Panjenengan midhangen piyambak aturipun mban menika. Iki cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati. Banowati sampun wantun ngliya, piyambakipun sampun ngurung.
sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Ban. Wonten dawuh. Wilms Nisio. Inggih, nggih nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk kambang. Oh, nggih, matur jembar nuwun. Wis. Tiwas nyantek-nyantek. Lah entuk apa-apa ngerti ora usah wadul aku mah. Oh, Prabu kados pundi? Weluh. Lah menapa nggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika? Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe duro. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu Bani-bani nisihaken katresnanipun Duryudana. Oh, Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mang adepke teng arepan kula geceke sae isan yo yo. Ngertos kados menapa kagiat penggali paduka anak Prabu nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel sungkawa nggir. Kula triyemut menika wonten madyaning pasewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula. Mekaten kawontenan tuwin lampahanipun negari Ngastina. Kakang Durna, pripun? Sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih Mban wau? Tenan ta. Oh, jane kula mau ajeng matur kaya ngoten. Ning mergo kula niku njaga karo penggali anak Prabu Duryudana aja nganti sakit penggalipun krana atur kula. Ning jebul, nyatanipun kados mekaten ta Dipati. Niki wau pun kula tonton. Sek nganti premana jati netra batin. Kula weruh glibete wong lanang wonten ing taman kadilengleng. Ning kula meneng mawon. Nek ming kaya ngoten wae iso wae. Anggrene wong laporan kok sampean kaya wong ngerti, sampean kaya wong ngerti. Lho, sampean mboten pitados. Percaya, percaya ning ora san dadak pamer kaya ngoten. Sampean le iso omong kaya ngoten iku mergo sampean entuk ngrungu emban le laporan kalih sinuwun Ngastina menika kala wau. Oh, mboten, mboten. Wau niku kula pun weruh. Kula wau liwat taman kadilengleng. Oh. Wonten wong kerudung sarung teng nika nika. Ajeng kula lokke kula ora wani wong nyatane kula ora dewe menang tumrap ing taman kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti, kula ngerti. Kula ngertos. Nadyan dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujute lanang. Oh. Kok iso lanang? Ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Traininge. Nggih. Kale nggih sarung dhuwur sirah niku dicantheli kacamata. Oh. Kacamata cepling siji. Oh. Nggih, nggih. Catane wong lanang, ning kula ya ora wani aru-aru wong nyatane kula niku ya ming abdi. Kula menika ora duwe pangwastu mraping negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusiku karo wong lanang sing dodhok enten taman kadilengleng niku. Wah. Dosa napa sing ngajeng kula sandhang? Oh, ngoten. Ambarang wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalihipun Bima merga Dewi Banowati sampun telung candra menika. Sikapipun mboyo sing nganggo basa sing apik. Iwas apik-apik iku do radong. Wong niku undha usaha Dipati. Oh nggih.
sipatipun namun buatan tresno kalian anak Prabu Tirudono. Kula lajeng pikiran kula balik wonten ing pria bersarung menika kula pang. Apa iki sing dadi jalaran? Ning kula mboten pantun matur. Lah, bareng ngomban sowan menika kala wau, matur menawi Dewi Banawati nyingetaken piyai kakung wonten ing patenggan. Lah, rak tenan, Ndara Dasih. Waduh. Ndara Dasih niku napa? Angge ndarane asih. Riki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok mung ditandhike sampeyan sing sastra patri. Ngelas cengelmu iki, Pak. Ya ampun nesu kok ya. Niku, niku, nek cara kula sakmenika ngatur ki mawon. Nek cara kula lho, Dewi Banawati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Jejemberi. Wis mirang-mirang ke anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika Nalendra lho, panjenengan menika Nalendra sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Malah sanjabane ngrangkah kawula negari Ngastina menika sami nyembah kalian panjenengan. Lah kok men dikiwake karo wong wedok? Mangka lek lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih. Apa ora edan niku? Apa jenengane ora ngorek-orek marang pasuryaning Nata Ngastina? Nata Ngastina menika Nalendra Gong Binatara, sapa-sapa nyembah? Sugih Bandha, sugih Bandhu. Sugih Bandha tegese? Tegese apa? Kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha niku sugih Brana Pice. Sugih Bandhu? Saman ngerti napa sugih Bandhu? Sugih Bandhu niku sugih Bandhu niku sugih alat sing nggo mbiyak rambut. Nika Bandhu. Oh, dudu Bandhu to? Dudu. Konjur sak penake dhewe. Ngaten mriko, Dik Pati. Heh, kon kok ngosik, Kek. Aku tak omongan sing gulahe ora. Burung pancine ketawa wis ketawa. Sampeyan nang ndi-ndi kok rumangsa kula nggawa dolop to? Nggih nika sing marahi kula semangat. Oh. Penonton jaba orang guyu sing penting dhek guyu kula wis seneng banget. Oh. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Ani kok niku weruh kula ngrokoke kemekelen kok. Nggih. Kok ya ana sing wong lahir kaya ngoten nika. Aduh kan nika wis kena sarape ketawa. Nggih. Nggih, Kakang Duno. Nggih, mila saki menika, Nger. Samangke menawi cara kula. Dewi Banawati dipun singkirakan saking negara Ngastina. Dewi Banawati dipun dawuh supados kondur wonten negari Mandaraka. Panjenengan tasih gagah, panjenengan tasih sentosa. Menawi panjenengan menika pengen garwa, widodari kemawon kula kinten saged kelampan, Ger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Lha mboten muni-muni. Sampeyan ngerti mboten? Banawati niku urip kula. Banawati niku urip pripun Duryudana. Oh sampeyan wani ngendika kaya ngoten. Sampeyan wani matur kaya ngoten dasar mowo. Rombongan kene kok. Apokmu kapan? Kaya keminter kinter isa. Keminter pinter kok keminter kinter. Kaya keminter pinter isa ngrampungi perkara. Ora ngerti nek Dewi Banawati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok isa matur Banawati kon nyingkirke nek ora wong. Aduh, sepatune anyar. Terfil. Mengkerfile kok pamer. Ana cara nggen kula niku wis ora dinggo. Arek nggih sampean. Niki tokone anyar e. Padhake ora. Lagi toko diresmekke biak, kula langsung tuku. Oh. Kok menggoke nengen kabeh.
pun boten saged gagah sepatu to. Nggih. Ning mbok kaos kaki e ganti. Lho niki model e. Sandhuwur kemiri niki model. Gaul. Oh. Pripun sampeyan ajeng ngewangsulan napa? Anak Prabu Duryudana nes duka kados mekaten menika ajeng wangsulan napa? Wong kok omongane ngawur. Senengane sapenake dhewe. Taplak kok nggo surjan. Niku nek nggen kula taplak meja. Kok nggo surjan. Sampeyan sumeneng mboten? Sampeyan iso meneng mboten? Ora usah melu-melu rembugan. Jengengesan. Kula mboten, ya. Kakang pembantu. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine sampeyan omong. Gojek terus karo Begawan Durna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora nenggoni le tuwa. Mubeng-mubeng nopo? Anu mernahke kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangetape para Sata Kurawa. Kartomarmu wonten timbalan. Kurawa kon nyekel maling sing wani mapan kanthi lengleng paman Mang Budha dinten iki. Ngestaken dawuh nggih. Ayo Kakang, monggo Dik Pati kula dherekaken. Wonten dawuh. Batobat, topat.
aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sapa ta ora kowe tuwe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lewati apa-apa sarwa pinter gawe wedang yo enak banget. Wah tobat, tobat. Ora nyono mulo kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka, jebul tinemune kowe abdi sing pinter, pinter banget. Monggo kowe resik yo sarwa resik. Kowe ngepel yo katon jrambahe katon resik. Kowe ngombahi yo pinter. Wah tobat, tobat. Yo menglehmu mepe iki aja pindah-pindah nggon. Celana ku ilang. Sing pundi e? Tobat, tobat. Sing kuning. Karo sing jambon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak. Abdi ning senengane Bagong wonten dawuh ngene kowe tak kandhani nggih pripun kowe rasa bali ning Ngamarta terus kowe dadi abdiku padha wae ning kono batur ning kene batur lah terus karepmu piye ya ora mundhak pangkate apa ta metenggung tumenggung, tumenggung apa-apa. Ora meng abdi, ana meng abdi wae kula teng kula niku karang nek ngono ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra lan Ndara Sri Kandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Batu-batu iso resik. Nggih. Lek munggo sok ya. Nggon-nggonan. Nggih. Anyan genreku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, iya. Seneng aku. Nggih, nggih. Matobat yo kowe piye saiki kowe njaluk apa? Upama kowe rasa bali ning negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Pramis mari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah daturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiyahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun nganter niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo orae gumantung le nyawang. Iya, iya wae to, Mas. Kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning ngoke lho wong bagus sing marahi mangkel. Wong bagus sing marahi gerus. Nek cara aku ora butuh bagus, uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Panowati, Batobat, pengen nyanding selawase urip. Nah niku. Kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi tau ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuke karo kahanan kula. Kula niku mung batur, kula niku mung ponakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokono kira-kira piro? Piye? Piye kok piro? Kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku tuh cetol ben nampa gunemamu Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Pramis Mari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wong arep omong kok bingung. Ngono apa ke jenenge? Upama. Misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku
musik itu. Misalnya kalau kalian sampean niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Permeswari kok pit-pitan. Mboten ana blasatke kok. Tak blasatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Tetek-tetek ya. Rasah malang kere. Ngapa kok iruhin dasdus? Upamo. Ngene ya apa jenenge? Diselingir yen nggih, Prataruna Angojiwa. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundenmu mau sore. Kowe arep melu-melu rajegos karo laras wis ora iso kok. Arep Prataruna. Aku pengen mana iso ana. Ben aku kowe minggat to kowe. Ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten bos. Rumangsa aku seko pelok bem tekan pelok barang kok cek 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 ngono. Luar biasa tenan. Katoba. Sapa? Woi dan cingkoro bolo upata. Iya nek, kowe karaku ngono mau. Ngono piye? Waduh, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Kok aku ora weruh. Alah wis gagal. Ngene ya. Nun ngangge Dewi Banowati. Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng netar ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kayu teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbuanku soalnya kowe ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Batobat, kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra Kasih Sukra. Kanding Sukra Kasih. Ora ngerti basa kok. Tak kira nek Sastra Kasih. Sukra Kasih kula ngimpi, ngompong ngimpi niku dipitung dadi telung perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep ngembuk impen dirembuk sik wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut? Oh iya, Ndik. Jam Songo tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09 sampai jam 12. Sakbar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure Gandayani.
Titiyani Gondoyo. Titiyani bener Titi Gondoyo nih. Kuwi jam piro? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Sik. Niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun, Bapak. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi ngestina. Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Sela arep pentas ning Limbuan, kon sabar sik ya. Nggih. Ah. Apa mau mangan Bapak to? Impi. Postmor tajem. Itulah. Ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kalih anu. Anu sapa? Anu. Alah. Mula kula mriki niku jane mung kepengin nyocoke katrok. Loh. Nyocoke katrok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Ah terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat-tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Adikrak. Tobat-tobat. Lah terus piye? Ah iki kula ajengane. Mbok upama lho, upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngombahi wong loro. Tobat-tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kale kula. Kula sik nguceke, sampeyan duliti sabun. Kulang uceke, terus aku terus culot cemplungin tenggian bilasan pertama, ember pertama, belum nonton. Terus kulo uceke mele, iya. Terus sampean sing nganu ngesok iya ember kedua, kulo sepuluh belas nganti sak lemepe. Bareng kali kulo. Betobet, betobet. Mono kowe impen mungge. Barniku, terus kulo nimbo. Sampean siraham. Batobat-tobat. Ini nganggo kemben. Iya. Kalau tak kau nyopon ragelem. Hus. Kalau gerujuk ini kau sepokoknya mesra. Ya tegas. Bareng lanu ngimpi niku kalau raiso lali atau sampeyan. Batobat-tobat. Bagong kau tak kandani iya. Kau tak kandani iya Bagong. Apa ya? Kau ngerti rak? Satu rungnya cuma kliwon kaya dinane apa? Mes, udu. Podo-podo le kliwon. Selasa kliwon. Iya, anggoro kasih. Haa, terus? Aku ke yang ngimpi. Iki ngapa ya? Ngerawan apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Lah kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat, tobat. Imanku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Sisi po loro. Siji. Ah, ora asik. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasan. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur kowe karo aku ki nyawang sesawangan sing endah-endah Bagong. Walah asli iya. Nang kono kowe mudune ya bareng. Lah kok mulia ora ning negara Ngastina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa nek omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ra ya ming kaya ngono kae to. Pendopo iya. Ning payone ana gendeng ana seng ana plastik.
ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke dhisik iso ya bae pokoke. Iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni nek aku njaluk apa-apa kowe mesti semoyo njaluk apa-apa kowe mesti semoyo ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Dendetel kae pelok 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 ora iso wis dhewe-dhewe pokoke wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Ah terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mengle tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadake siji. Pak Tobat, Tobat. Ning aku tak nanting karo kowe. Nek upama lho, upama nggo nimpen kuwi dadi dadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane, kok sik, kok sik. Konjur arep dikumbahi ora. Tak copotke sisan. Ngawur. Maksude? Maksude piye? Iki Banowati di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggo nimpen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan. Tenan. Masuk. Janjane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dinggo? Asli? Iya tenan. Wis kae dadah limbuhan. Ayo dadah limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya dik ya. Tak tompat aku dur. Konjur, yo dik yo tapi luwe ra wis resmi kok. Wong seneng ka tresnani keplok kudu tangan loro. Mboten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Betul banget sobat iki kan saben omong-omong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong ya ngene ya. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal-ucal ucal-ucal. Betul banget sobat. Nyenengke. Piyai putri ya kaya ngene. Ora. Urung-urung wis nyasar ta. Batu-batu, Pak. Kok sajake rada ragu-ragu, Bagong? Ah, piye? Tak pikir-pikir niki nganu e. Menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek sinuwun Prabu Duryudana prisa. Monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak-dampyak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane, heeh tenane. Aku patu tenan. Nek aku lara, aku lara. Nah aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya mati sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Batu-batu, Pak. Aku saiki tak takon uga. Terus bojomu nang omah piye? Dulehke. Wis semen ngopo? Batu-batu, Pak. Tak olehke nang omahe ben. Surapati opo enak. Anakmu dititipke panti asuhan. Domongke nek bapane mbone mati, ngono wis beres. Pak, obat.
lulus tenan kuwi. Ha, ning ya aja ngono kuwi ora terus ora basa garwa iki karo Piai Kakung basa. Atobat, atobat penjaluke kok aneh-aneh. Ayo men mantep ah ya. Nun nggih, kula tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon, diajeng. Arang sok sasar susur e. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng. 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 Banowati, kula wonten maring dawuh Kamas. Ah! Teng cermut nang ngendas. Nggih. Tempat tidur ditebahi. Nggih, ngestaken dawuh. Ning panjenenganku ya siram. Anu munggah tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Mongko spraine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu? Heeh. Wes ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku rawat tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep dilorok, digawe lorok, kowe kudu lorok. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Ewadene, inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak potong. Panjenengan wanton, wani. Wani. Tekat ya. Kowe lungo mburiku kene. Nggih. Yai Ratu Banowati. Kowe ngarep ding. Lah ora positif. Kok kene mburi mana? Aku suka mburi suka ngarepe penak suka mburi. Seneng arep yo. Omongane kok njur digathuk-gathuke. Ngene kaya merdeka rasane. Hmm. Wah, mambu cengelewe wis ora karu-karuan pikir aku. Patobat, patobat. Wonten ingkang dodok-dodok. Ah, gandak mlegutuk swara gembar semerante. Dik Mate. Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Engko gek Bagong Darmono. Mboten ketok. Nika wong apik. Apik apa? Oh, ketok nek jane ngemadu apik-apik. Niki sinten jenenge, Pak? Mboten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale mijepit kaya ngeten iki. Turu dus seleo. Napa? Seleo. Sewalo seleo seleo. Cetha nek iki murahan niki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empok niki sandale. Nggih. Dibuang, Pak, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok maneh nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Kok tak mule ya? Patobat. Ora sawedi, ora sawedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten man. Sebaya mukti sebaya mati. Aru ngapa-ngapa ya mati. Anjok ngapa iki hasilnya? Wah, sama juga bohong. Yo mengko mengko. Ah, masa iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange. Ya Ratu Banowati dipun buka korinipun. Nuwun sewu kok Prabu, sekedap, sekedap kok Prabu sekedap. Sri Pola Dewa Narapati Dwi Nares
Winareswara Kresna Kalangkung Kresnanira Kalangkung Kresnanira marang Dyah Banun Cinawi Yai Ratu wonten dawuh ora Bu wonten satu ini kembang ingkang sowan ngabiyantoro wonten ing Datuloyo ngendikaken utawi mujo aturan sanipun Yai Prabu Duridono menawi mban kula wau sumurup glibetipun piyai kakung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati atobat namnipun sinten ngaya wara sak penake dhewe kula menika mboten ate nyingitaken piyai kakung wonten mlebet ing patenggon jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingitaken sinten-sinten nuwun sewu kok jenengan yasa patung kados mekaten menika ana menane kok piyai putri kok tuku patunge wong mleding menika pancuran pancuran nggih namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pasabaning para sato mino kok rabu oh iya sampun mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun lajeng mantur ngeten dumugi wonten ing kolam waduh sepatus dados asri taman negari ing Katilengleng oh iya sampun iya sampun iya sampun ae ngatur iya sampun ae ngatur menika sanes tiyang sanes ing atase reca sarungan panci menika saking mriku Prabu saking mriku oh iya sampun Wis ora apa ta iki ngaku-ngaku Mangan mangapunten Moe menika menapa ambune teng-tengan kaya ngene Nuwun sewu nggih nuwun mangapunten Nyuwun maapun terjatosipun. Hei, sampun caket-caket lho mboten sekecok kaliyan Prabu Duridono. Dados menika pepasren ninggal Taman Katilengleng. Kasinggan mraten. Magrib. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngakmuk. Monggo tak sawang yen watu kok meka kaya ngono. Pati duga mono iki reca kok. Loh, le, bakong iki pati. Wah, menungso ora tatanan. Yai Ratu sangat-sangat angin paduka ngias dateng iki. Ora kaya Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan iki kula kae Mandura. Nyuwun pamunten kok Prabu, nyuwun pamunten. Bagong. Anggep apa kowe? Kok mleding ning kono apa? Anu wedi. Takut. Wedi karo sapa? Kare sampean. Ngopo kowe wedi? Mergane kula teng mriki. Yai Ratu. Punten maring adawu. Sampeyan kula nyuwun pirsa. Inggih. Piyai kakung ing kemapan wonten teleng ing taman mriku sinten? Nggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho. Memang iya. Wah, panus wani jajalan. Kula nyuwun mapunten lah kok Bagong mapan wonten ing taman mriku. Dasaripun menapa? Tobat. Nyuwun mapunten lho kusuta kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresno dos pundi? Nggih, tresno kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong dasaripun menika piyantipun nyengaken kula sampun caget remen manah kula. Lho nyuwun pamit panjenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duridono. Ngertos. Nek jenenge wis ora tresno areng apa meneh? Yen kula sampun boten tresno badhe menapa malih? Kok Prabu Duridono kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresno sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ono sing nampani. Sinten? Lah menika Kakang Mas menika. Angling Darmo. Lho nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pangapunten kelembugan kaliyan kula. Lho nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajak
Kanjeng. Wonten dawuh edan basa barek lho. Nek aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Mamu menawi pendhan mangke Kakang Mas kenging menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek engko aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sendika ngesaken dawuh, lenggah wingking. Iki. Santai, iki. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombake kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amuh. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati. Katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wes padha-padha tresna. Ana ndi neh? Kejaba mumpudu didhaupke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banowati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat, bebasan nganggo emas, nganggo apa nyampeng emas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean. Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana sakniki panjenengan tak dadekake seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soalnya kula dereng gadah seksi. Kadang Semar Semoro gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mereka kalau naik mukti, garang Petruk Semarang itu dah seneng. Mula kalau golek seksi sampean mawon. Edan weh. Boten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Woi bali. Bali teng mudi. Neng omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon dosa lah. Gelandang neng kolo kowe. Woi. Kang Mas, ngatos antos Kang Mas. Santai, santai. Mwah. Rasa khawatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyrempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat. Ora teringatos-atos, ora teringatos-atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa-apa mati, sing penting wis ngambung. Ulah edan, mboten edan. Pengen. Pengen tak kowe karo cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Ah, asline ya, heeh. Ngene tak kowe. Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe ki bang wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng piye? Ayo piye? Saya ngejawab apa? Bagong ora gelem bali sing ana karo kowe cocok lan kanca kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durno. Wonten jawab, Gen. Kula caosi priksa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mengaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi priksa. Nggih, nggih.
panjenengan ngertos boten? Boten. Inggih kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadi Lengleng Taman. Inggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe nggebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Eh, mangke. Wong kok senenge kok disiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung Dik Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caosi pisa. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten ing Taman Kadi Lengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung-urungmu. Namung serotok. Wah. Ngaten nyuwun tawangan kula. Headset-e dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Gen? Bagong. Loh, lah dalah. Aja muntap lagi tetap. Melat gelat lagi di panas panik jalan. Gatos Bagong mancing gatos durat moko. Iya. Dek Pate. Beribun. Kurama ketapi. Iya. Bagong bondo tangannya kerincong sikile. Tatur kanak Prabu Duryudana medhi tugel kulo nih Bagong. Oh iya. Ku mau wani. Semangkean. Kewanen. Amin dasate kere kok. Oh melebu Taman Kaputren. Moko Dewi Banowati kuwi. Mesti kaneng para putri lah aku tadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun angkat apa yang menangkan kejuan? Oh, nggih, ngestak nyun pamit. Mama ngajak orang rasa dapak pamit babarang. Oh, nggih, ngestak kendam. Wali kok aneh. Dinutut lamun katututan. Lamun mangsa prawira tikdaya, prawira tikdaya. Omong. Orang kono magawi yo gelar. Wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Ku ale. Iya. Nek ora tok kandhani aku mundur terus iki, Mang. Iya. Ndara Karta Marmo dasar Purnyata. Arep ngopo mrene? Lho kok sik kowe ora basa karo aku. Aku ki Pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara? Pirang-pirang. Entuk pirang-pirang aku. Separo tak singgahke, separo tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa, pawadanmu apa? Ngene kita omongi Karta Marmo. Iya. Dewi Banowati, Prameswari Negara Ngastina. Iya. Kuwi tresno karo aku. Lho. Tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono karo nglimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Pancen mau edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Wah. Cah cerdas e.
nyepeleke ora. Ora nyepeleke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila omonge wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel karo kowe. Masa? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih sidela. Kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Ndek, kowe sik sing ngomong. Yo, kowe gelem bali apa ora? Aku sesuk ora gelem saiki ora gelem. Ora gelem kendharak sinamu. Ayo, jajal nang ngene. Kartomarmono Bagong menang sapa? Aja nulupke aku yen kowe tekan ning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong. Batur kok kemewat kaya ana gemjimat kaya wani dilat wis abang antem silamu pisan gletak. Eh Tang Yo, yen panjen kuwi endi daya Tang Yo? Tang Yo, kuwi pono kawaning Semar kok ming sak jotosan tekaning pati, ora serep nyawamu. Wah, semoga semute kene. Ora edan. Kene wedi. Tampusi kaya ngono kowe mlayu Kartomar. Ayo. Ngejak pirang dina aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartomar. Wes. Ora. Udah pinter ndo. Ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsu Bagong kok mundur. Sampeyan mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok didilati. Aja damang-amange kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Gue tak omong-omong ke swata mau boton mawon man lah tenang tau durmo gadi boton mawon citraksi boton mawon man Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti wis mikir Bagong mesti gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane ni dirsa sana? Priun. Maju ora le. Wah, nek kula maju sing kiper sapa?
iki perang ya nyok. Ora bal-balan. Bungsuwe sapa man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi sapa, Pak? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Halo glelenge ra jamak-jamak. Kartomarmo gelut karo Bagong jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa. Limbales Kartomarmo ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, cici. Mulih wae. Iya toh ya. Aku ki mengi ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pate? Sampeyan kepasrah nyekel Bagong napa mboten tumandang karya nek cara kula ngisini-sini. Ah, manungsa maning jajaran sukurtan bawana iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tumpan. Kula ajeng gawa Kiai Cundha Manik. Mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora belum bali saka taman Kadileng-leng negara Ngastina. Oh, apa kira-kira kowe kuat nadai Cundha Manik, Bagong? Gowo drei. Kak bengkel kok ya saiki cakake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mungsu aku nek gelem kawirangan ya maju adur. Nek ora gelem kawirangan tak pringgake becek kowe mundur. Nek arep kawirangan wo. Aja takon dosa aku sagoh mirang-mirangke karo uruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Dik Pate. Pripun? Ampun mriki lho. Lah enten napa? Ampun mriki Dik Pate. Ampun mriki. Oh, kurang ajar tenan banget. Pucet. Oh, kewirangan. Kewirangan pripun? Belum beda Cundha Manik. Nggih. Bayangan kula Bagong mesti mati, ora bakal iso nadahi Cundha Manik. Nggih. Bareng kula tekan rika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malih jaran? Lho. Bagong. Nggih. Mongko mleding. Oh. Kaya tawon iki lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Hmm. Bentuke ya ora kaya ngene iki. Nggih. Wis isin kula Dik Pate, isin kula tak
bali teng Somakila mawon. Pundi? Sokalima. Kok Sokalima Somakila piye? Sokalima. Nggih kula tak wangsul teng Sokalima mawon iki, Mas. Nah, mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula sengangaken dhateng anak Prabu Baladewa. Eh, Bagong. Ora kena diperingake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawon jentakon dosaku mentolo karo gelandang menggolo pokati marang. Jagat Dewa Batara. Ya jagat pangestu karo. Teleh Mandrajala Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Tobat, Koko Prabu sampun ngaton menapa Prabu. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten ten Bagong. Koko Prabu sampun dipun kejan. Sampun negaken dateng pun Bagong Latri. Sabar ta kok sampean dipun percayi. Uje. Jagat Dewa Batara. Wong ilahing. Yai Banawati, Yai Banawati. Wonten maring adawuh, ngopo kowe nangis ning ngarepipun Kakang? Inggih. Badhe mun jatur. Apa sebabe kowe arep manjatur ning ngarepipun Kakang? Pun kakang. Di muncul atur, mau sama dipun percayi Bagong. Kosek to cahayu, sawangan pun kakang. Terus munti. Buat dirungok ke suara niki. Kas to. Ciri newes jelas loh. Loh, batu. Nama mereka Bagong. Jelas. Loh kok iso tadi Baladewa? Oh tadi apa-apa iso batu noragate. Santai wae. Lah kasarimun ngatos menjing kok wujud Baladewa. Arta anggon andinge karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngaso kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, inggih. Ceramas. Inggih. Men wangi rambuté. Rambu ampek ya. Men supaya wangi. Inggih ngesnaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banawati, kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngesnaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Niko. Iki apa panuwun? Mohon perhatian. Pengumuman besok Minggu kerja bakti. Patopan mriko pecel. Oh, tak kira corong e. Ya sori ora ngerti. Mriko kemawon. Ah, Prabu Baladewa iki Nata Mandura. Raden Kakrasana. Menurut tu itu, inggi. Ayo, tandang ono lekane ati. Manusia nek jajaran ate iblis naratna iki sowo iki. Aku ngedhep kanca iki piye? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Loh, edan. Edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan.
lha iki suarane kok iki ra Bagong lho iki. Lho kok dadi Baladewa? Weluh kasewan sandangan wayang wong. Ora edan, iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali kowe. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng kowe. Wah, setan rata tangan manusia yang jajaran. Wah, iblis. Yang atasnya Noto Mandro, Prabu Baladewa dikembali karo Bagong. Yang atasnya aku piyayi yang dikembali karo kere. Yo, apa mbak anggap aku kalah tekan semini? Wala kandake juragan mumpuh tadi nih Bagong. Baladewa Narpati Dwinares Dwinareswara Kresna Kalangkung Tresnanira marang Dyabanon Om marang Dyabanon Cinawi Om Nuwun, dene sampun damel tentrem taman kadileng-leng. Yo, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Moro kagih sawangan kringeting pun Kangkeng. Ingkang dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Alu kapa? Kepala dineres, kepala-kepala. Klopo dineres. Heeh, klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki Banawati. Matobat to, Pak. Konjur ngadi-adi to, kowe ya ora jeneng ngadi-adi, ya ora wujud ngono iki logah. Sampun ngatos wujud kados mengaten menika kula wegah. Wujud ingkang sak nyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngatur menika nek mijet iki ora oke-oke. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasane nggo tangan nganggo linggis. Main modern. Ha. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Ning ra apa-apa, gane kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten, ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dherekaken. Heeh, Banawati, sayangku, cintaku. Oh,
tuna ning pasiratan. Srejana ning pasewakan
Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pambagi ponokrami Koko Prabu. Iya. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Dimas kadhaipun Kakang Werkudara tak tampa. Syadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati tampanana. Ndak gegem dadiake jimak. Prayogakno nggon mlenggah. Yo, Yai Werkudara kaya wis ora kepenak prapanipun Kakang ngene negara ing Amarta. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula mendhinggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula mendhinggo jimat paripeh. Menika kula mendhinggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Koko Prabu persasat kadidining entosi sineming palwa gabus kumambang ing sira Kresna. Dupi paduka keparang tedhak wonten ing Datulaya Praja ing Amarta. Kadidene lumampah ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padhang trawangan raos ing manah. Ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari ing Amarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Punta Dewa. Perkawis menapa Yayi? Miturut umbyaking para kawula dinten sak mangke peranganipun panakawan ing Pandhawa inggih menika panakawan negari Amarta. Wonten salah satunggiling panakawan ingkang nandhang raga tegesipun nandhang gerah Koko Prabu. Lho. Salah satunggaling entawisipun panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten. Mongko sareng kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ingkang nandhang raga kala wau inggih menika pun panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nak yenaken. Namung ngemuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang dipun gulawentah dening panakawan. Mila menawi ngantos sak mangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para panakawan duh nyono cerak nyono sami mestani yen to Punta sakadan menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun panakawan ingkang saestunipun Punta Dewa inggo sak mangke ngantos dumados Nalindra menika inggih krana ageng lelabetanipun panakawan Koko Prabu Lersyai. Malah saking pamrayoginipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke gandheng. Bukti nyata lan botenipun mun salah setunggaling panakawan menika kala wau nandhang raga, saenipun menawi paduka Yai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel. Niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel. Bola-bali aku wis matur karo mbarep. Yen to tak dherekake tedhak ana ing Karang Kadempel, wigati nyatakake marang kabar mau. Nang yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku. Mesti mung bakal diwene wangsulan ora ngepenakke ati. Mula dina iki bareng kakangku ora usah dadak sangga runggi. Ngendikane Kresna wis kaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budhal nang Karang Kadempel, nyatake kahanane panakawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining panakawan ana ing nandhang raga. Yen to kateman mengkono Werkudara Janaka bareng apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan panakawan bareng kakangku. Ing rekat lampahing rata tanpa antara pating sukun ing argaram kang tumingal. Dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana. Kasaring ngemlajar masang ing tebian nenggih nata ing Mandura Prabu Baladewa. Dupi prapting Datulaya karya kagat nata ing Amarta miwah nata ing Indrawati tuwin sangya para Pandhawa.
minggat kurdo seruma bangga wakut gati nyoma bukyat biro wang-wang bong koko rabu damel kagiat rauh sing manah rawuh paduka wonten negari ngamarto sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa koko rabu wonten menapa. Wah bule kakangku enek ngopo koko rabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari ngamarto sumengko kados mekaten. Yayaji wonten timbalan ing adawu Kresna. Iya kula wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh koko rabu. Sawanipun kakek ana negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenak ati. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Lha iki kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang raka sawan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodhok saling perkawis tumuntun kula dipun ajab arbagan babakan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rayi Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sarang wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng. Ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun Paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng wis yai. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten teleng ing taman Kadilengleng menika mboten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Koko Prabu. Nggih. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak ajak aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nrajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman Kadilengleng mongko tanpa palilaya ya Prabu Duryudana. Bagong lak cekel nek ngerti ya wah lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangipun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna, Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben wis ben pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara yang aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yaitu Bagong yang nyama asmaning Kyai Prabu Duryudana. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kanggo mitir kanggo mitirane ngasto aneng ngasto oh Arjuna
kulonten maring adaw. Aku ramah itu, kaya ngopo rasamu. Dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ing kangge bang lawan Yai Ratu Banowati, mongko maling mau Durjana mau Bagong. Bagong kuwi abdimu. Kaya ngopo rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa? Kelipat tanpa pamitan kelawan wong tuwa, nonjong botol lakumu dumujuk ana ing Taman Kadilengleng. Niatmu piye? Kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong. Niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose, kose, nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane? Nyatanipun sampun damel ingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gadhah abdi. Toko pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya, lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kowe apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok pitung dhisik. Aja agan datanpa pitung mengko mundhak. Kesluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng. Mubal babaling kanepsa kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa. Mila sak mangke nadyan kula nuwun sewu kathah kandhanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sagedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika Paduka Koko Prabu. Terus karepmu Arjuna Janaka. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-sering atine adiku lanang Madukara. Ya, Yai. Yen to pancene wis wegah napa parah nampi pitutur becik ora trengo dikandani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung nglatake saka kadohan. Arjuna esmunya kang kamanungsan ira om ndara kula kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih den yo Semar ndak tompo pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk ndara. Ya ya nulo garing tak tompo. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den. Ya ya Petruk tak tompo. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk ndara. Ya Bagong tak tompo. Sumpeng kok pengawak bodro tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den. Enten apa? Napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula? Dere akan doro, nopo dos pundi kulaturi paring dawuh Semar. Kulo, aku tak kondo karo kowe ya Semar nge. Pripun kok semune rada wigati. Orang ngira babar pisan. Lamun dina samengkono salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa.
Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kuwi tak kandhani. Kuwi tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng Negara Ngastina. Ngebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping pono kawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora bebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Ganggong. Tau sirahe anake sampeyan ae dhewe. Ah, Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Ah, Bagong kowe ngisin-isin ki bendara ngisin-isin ki kula warga. Gong. Sembrono ya sembrono ora kaya ngono iki to, kok bangeten nek sembranamu kaya ngono kuwi. Sik. Kok siye? Ada apa? Aku orang guyu. Bunda mengtok jak sembrono. Ada apa? Kenapa? Daramu tekan kene ngendi kake nek kowe tumindak kurang ajar karo daramu Banowati. Mir, he. Sapa sing ngomong? Daramu Janaka. Gus. Agus. Agus dungkulmu kowe. Dara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku boten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang adu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebang riasmaning para Pandhawa. Luwung ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen. Kula niku teng omah. Ya, Pak. Mbah. Wah. Ya nang ya, ora ngerti. Ya, Tru. Ora ngerti. Kula sing bantu aku sijil. Kula niku teng omah, kalih bojo kula, kalih anak kula. Ngopo? Ora ngapa-ngapa, nanti apa-apa kok. Neng kula neng omah. Ora sandadak kowe. Gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Nek kula manut. Manut tak ajokke ning perdata adil Negara Ngamarta. Dihukum mestine ngono. Nek kula ora manut, tegese kowe abdi sing ora manut karo bendara. Terus wajibe aku ing ngematrapi pahukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Telepon, Pak. Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Gue bakal nanti suduh. Piye, Pak? Aku ya bingung. Daramu lah kok pono ini pancen lupute Bagong gue sora. Ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Oh turu ki ra ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang Negara Ngamarta desa saya. Thank you.
Cilaka, cilaka iki wis. Iki sing jeneng disebutake ora mangan nangkanan yang kletos pelok. Apa ke jenenge? Aku sak rumake nganoe lho wong. Ngomongke apa jenenge iki? Saloko-saloko sing ngapi ngono lho. Ora mangan nangkanan gabul pulute. Edan tenan. Wah wis. Monggo ndara janakane wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Aku kok kerep lali to iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu. Ora pandang bulu, kenapa bulu dipandang? Ini ora mlayu sifat irung. Rekoso uripku nek jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyotamanono. Zlem. Aku wis melangke nek ditusuk, kuwi nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisis di ngono-onoke. Wah kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak ya. Wes eh. Bangane aku urip ya mung gawe sastra wirang. Nyemplung segala tak ikhlaske patiku. Nem. Tidak mana-mana ya nem. Aku pengen terus nongar kowe. Aku gak bisa ninggal ke kowe. Hatiku. Hatiku tersentuh nem. Aku nangkini gak bisa pamitan karo kowe. Aku harus gulet dalam yang pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ana kene aku nyemplung tenan. Plung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kang mambang ning banyu ndul-ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. ikan hiu ndeng. Kok hui. Ya nek nggon le mangan langsung butuh, nek weteng tok. Kena ora mati lara kena banyu pere. Wah wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksude ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis jeneng ya wis men. Wes bangane kira kosong nyemplung negara wae aku. Wujud. Sidik-sidik iso renang. Ini jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Bulu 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 bulu.
enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segoro jembari ra jama-jama. Setan ki. Tak kira iwak e. Kok tak singgol kok ambyar. Lah kok ora pangling mula segoro hawane panas. Akeh burontoyo sing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip yo tak saute tak ajak ning gisiking samudra. Raina Sumobang Wangaruna Kadine traning uga rapuh Sabdaning Kukila Ring Kanikara saketar om kene donga engkong ler bobo sing pine panca jati ambruk. Semene gedene iki. Welo de mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu ka apa ya? Kura-kura. Jagadewa Bathara. Weh, sangusan sistem. Bila dalah. Se! Cengengesan! Bagong. Kau siapa ya? Ulun. Ora boso karo ulun. Oh, kau ulun.
ulun iki dudu ulun. Wah, satunya weh. Terus weh marai bingung iki. Mau muni. Kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong. Kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong. Ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Yo. Lah, wis dadi yo. Arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Yo. Ulun dewaning samudra. Wo sing tunggu segara. Yo. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandhani kita. Kita ngandhani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa ya kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Yo, ah kini ngerti. Pukulan sapa? Pukulan Sanghyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis, pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek ku banyol. Yo. Ulun iki Sanghyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalane. Burung. Lagar ngono kae di waya. Kaya do pinter-pinter. Soleken barang dolo piming. Merga nganu pukulun. Kita sampun boten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banowati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Yo, Bagong. Nggih, Pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, Pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, Pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplepeken saka daya ulun. Pinten mbot? Lho. Daya ulun iki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing dipaniki marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Pukulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae nggih. Napa Pukulun? Kita kudu bali marang jagat padang. Yen ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat padang. Tegesan? Tegese. Orang pakaryan biyen ne. Sok njuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Elek tak tonyo lho Pukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Merga kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono.
Anu pukulan apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud mana apa? Manut karo jeneng ulun. Ulo? Ura. Manut, ulun dandani sana apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita ngulun paringi tetenger, lan ulun paringi pusoko. Supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ono negara Ngastina. Wah. Berarti Bagongnya loro. Iya. Kita-kita. Kita-kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karape dhewe. Dusdruk. Semalane naglag-lagi bumi. Terus sinen niku sing membo dadi kula pukulun-pukulun. Ulun boya bakal njrentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Wong ya siap. Sago, sago. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken, Dok. Siap, Gal. Pukulun ampun ngelucu sampe niku dewa. Malah siap gerak barang. Ing Tan samar pamoring sukmo sinukmoyo winayu ing asepi sumi mentelanging kalbu pambukaning warana Bagongan klimat renteng kleru wush kula wujud apa pulun? Kita wujud satrio bagus tan prabidu yo Raden Janaka modiar we angus sasek ronda ronda ketemu tak takoni namun kagungan garwa mbak dereng sing kakung anu bojo kula sampun pejah langsung tak kedhepi cening kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina kita mlaku wae tapa ngrame padha nggih sedika wah kudu golek tempolong iki nggo ngopo anggone tapa ngrame ya dombreng tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih sedika ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Kulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Kulun? Iya. Kancing gelung. Ora ana, nggih, Pak. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing petit ulun. Petit sing pundi? Petit iki le. Iki petit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dadaratan. Sendika ngesaken dawuh. Piye dengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono, nggih. Wis tata-tata, sampun pukulan. Ulun uncalke. Kita kirung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok ngrangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godo gitik.
jare bagus. Pendhita ning ngenom bagus. Ya ora masalah. Gawan godo gite. Wis, kula nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Merata jaya merata imbang yang bodoh-bodoh. Sopo sing arep kira-kira memirang karo aku. Tak cedak aneh negara Ngastina kaya ngopo kahanan. Paring adau. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun mboten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tak tanpa petung dikandani karo wong tuwa nanging kowe ora gugu mara coba sawangan kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangan kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakno permana jati netra batinmu gunakno sawangan epe-epeing pun Kakang. Ing. Kagiyat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempet ka ambet dosang reknaning bawana ong ong panus maning jajalanat katone nyemplung segoro jebul malah minggok dalan mapan ning taman negara Ngastina kendarat maning sanuka Bagong. Tobat wae sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Ih, nyun pangapunten iki lho, mangke. Menawi kersakaken menapa-menapa kula kartentu badhe ngladosi. Ah, iwalah sak ora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sak kayange batu-batu pendiran nika kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho Kakang Mbok kula ingkang sowan Kakang Mbok. Dimas Janoko. Inggih. Dimas mboten nginten babar pisan menawi ponokawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang mboten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe ten dawuh ndara
kena ngopo kowe mapan ning Taman Negara Ngastina. Yang-yangan. Ojo edan, mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres? Batu-batu wis kene pangapuramu ya, Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis mutuh, tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika. Ih, menika mbakde kula sembah, sembahe kang mbakde kula. Sungkeme namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya, Dimas. Kakang Bu. Lah kok dados mekaten lampahanipun Bagong. Oh ingkang malih kiblate Kakang Mbok Ayu Banowati Janaka ora trima. Ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken mboten purun badhe kula cempalani kok Prabu kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhane kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sak menika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teko ya kuwi bakal gawe padhang kana Negara Ngastina. Lan bisa madangke kahananing Yai Ratu Banowati Koko Prabu lho nderek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek tuwek keklek melaku kaya wis ora kuat rambuté brondol sapa ora ngawur kowe bagus tanpa cacat kaya tejo pamulu jenar kaya kencana jati kencana wong iki sajake rada edan edan dengkulmu mlocot lho karo ratu kok ngontekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing ngendi tibane? Ya kuna ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Gitik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Gitik dasar ora nyata. Janaka, wonten paring adaw. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adimu, adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tundup polpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Mung biasa. Njaluk tulung jile biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketok ya apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Yo ra usum ya. Wis kulino ngapusi kok diapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ais ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku?
aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wis apal tembang barang ketoke kok saya apal, saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asri, tenang. Aku njaluk patine. Wong bagus nang mburi kuwi. Lho. Iki adiku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi tenan ora, katonke dosane. Endi menungsane? Nang taman kas dilengleng. Taman kas dilengleng karo taman sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman kan dilenglengi Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya Taman Nyang. Ora. Sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Ah, semis suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Ya padha wae. Wis lah edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki manusane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nacarane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiaran disiarke radio. Ponco petani. Kowe areng apa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa begawan godho gitik? Eh bakal ngrampungi nyawamu, ha? Mati ta aku, mati bareng tak wujude. Cara dalan-dalan biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Amene ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kuwi esuk-esukan mesti saura-urane jangan bener. Saiki kok kakek mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kok? Cacang tengku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning begawan godho gitik. Mendhet pusaka iki menika sela gumuk den tutukaken wonten mestakanipun Kilurah Bagong. Ical wujuding Kilurah Bagong. Nenggih. Gandarwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari ing Amarta. Bedawan godho gitik ilang wujute babar iki ora Bagong. Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Wah, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak
jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Iya, kasinggian mekana. Lah ini ngopo? Iya, namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawis matur semimbo wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, ndek. Sok meneh iki ora ngono kuwi. Gawe ku cemas maning son. Aku iki wis berbuat apa? Berbuat becek. Oh, sampe nakmu dhewe. Anjur terus piye iki maksude? Jlentrehe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong iki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Ora jelas iki. Lakon ora jelas. Wes ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah wahyu tetean apa? Ngono kuwi. Oh inggih, kula kemutan. Lah gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati yang dipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kana kowe bali ana ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Ande Bimo Kang Simonapto ngasas mawa lindu lawan angin. Oh, ing oh, Kresna Hakangku Werkudara piye? Bagong eleng kono. Sing luput dudu Bagong, nangis jatine ana ingkang mimbo Bagong. Sapa? Jim sapu jagat yang mapan ning ringin kulung negara Ngamarta tilas patih ngendro prasto mbiyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana siji-wiji iku kudu tak lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa ta iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumene nek tumandane kuwi ampun ngantos sak kempenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tuna lan batine. Nek tuna ya aja didol, nek batine ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Pak. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro, anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh, Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok, Prabu. Nendi, nendi? Wonten mriki kok, Prabu. Aku lagi ini menung sanes yang nyolong ya Ratu Banowati mboten sanes menika lho sapa ning menika jem sapu jagat ing tenggolingin kurung negari Ngamarta lho jem sapu jagat inggih Malik Bagong inggih ngopo he lah edan tak kung
ndodok iki sing pas. Sampai di Gondoro Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.